Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa 'alaika lanatapono sapa sira. Pika cilik itu kelawan cepet-cepet buka indah tayakunil urubi nalikane nyatane surupe senenge wadak khirus sahuri lan ngakhirate madang sahur malam taksa selagi ora wedi sapa sira aluku ateng tumibo disakir nelaman nek buka ini pun cepet-cepet cepet kawes karena cepet ini udah cepet mulai terus mahikan cepet terus dengangan buatan untuk menikmati ini kan cepet sunat nyepet lagi buka nek sahur kan akhir. Lang aku saka kuwi ana koyit yen ning kono kuwi ora tumiba mamang. Wah, kok jane mamang. Cepat akhirat. Supaya ning kono kuwi engko tangi turu ki sing wareg ngono. Nyambi gawe barang sing kuat sing pengin sahur ya. Nek lah sahur gasik ya wis entek. Iku kuatane. Wabi taftiri so imina lan aweh buka wong kang poso. Walau ala tamrotin senajan ingatasi kurma. Alhamdulillah ala edewi ke yes buka takjil nis ora ya jaburan jenis sing ape ke takjil. Takjil ke mesti seko jam lima tekan ngetadanan takjil ini lu ape. Karena nek cara ganjaran sak mangkok kolak iki ditinggalke ping 30. Dadi sedekah sak mangkok padha karo sedekah 70 kolak. Nek poso sing gawe kolak. Karena nek kuwi aku ngaran masjid iki nek bisa dikeki takjil kae apa pengajian sedilo magrib ku takjil terus jamaah magrib terus do bali. Biasane bali harus anak-anak itu terus gali-gali apa kejadiannya itu mangkat harusnya lah sing anak-anak dialihkan sing anak-anak karena menyedidik yang kondukwi lah sing tua-tua ku sing angel sing angel kan noto bayi patang puluhan naik bayi ke umur balita barangnya saya gampang ditoto bijak ini saya gampang. Tapi kalau bayi saya patang puluhan, saya pemunggah itu alot-alot. Ya bayi setuwa iwaknya ya alot. Saya cerita-cerita itu gampang. Aku bisa dialihkan, nanti dikongsi tiga ini. Ini saja itu bagus. Ini poso. Ausul batin utuh sak cegukan minal mahi saking banyu. Aweh mangan sak cegukan saka banyu teh apa banyu apa ya nek banyu wis apik apa nek teh ya kan ning kan tambah apik wong ditambah apa di kei teh kei gula nek lah karo banyu putih itu banyu antah cukup jane biyen banyu antah biyen jadi aku ya ora ono aku apa nang ya banyu gendong itu bali bal-balan iki mung bener banyu gendong jadi ada alasan ora ono deh. Fa iman fatara. So iman kan al misru ajrihi. Wong sing aweh buka karo wong sing poso kuwi ganjarane padha karo sing poso. Ganjaran kuwi. Nek nang donya ora butuh ganjaran memangi nek kuwi. Tapi setelah dhewe iki wis nang bersemayam nang kembangan apa nang dhewe mesti butuhe. Walian wis duit ra butuh. Bule rabutuh, serdang rabutuh, bubuhnya ngamali. Kalau mesti ini, terus orang kena orang. Ini ganjar ini bodoh kalau saya poso.
layan kusul dari kemesyaian ora disudo suka ganjarane wong sing aweh bukane poso wis sithik wae ora menane wong poso nek ana wong poso ngono kae ngeteli apa ngono wis tak beli abe apa kok jenenge jus apa tak beli ngono kae kuwi ganjaran kae wong ngeteli apa ana wong poso dikae ganjarane. Lah ganjaran iku ning kono kuwi fungsine ki ora mek nang akhirat tok, mungkin ning donya ki iso ngrasakake ra ketung berapa persene saka oleh weweh mau. Wajib tahid. Lan ngati-ati sapa sira ala tafturo ing yen to aja buka sasa wala taktir lan aja ngirit sapa sira. Di ojo aweh bukan lan yo ojo apa kowe aweh buka lan aja buka awake dhewe so iman e wong kang poso ila ala to amin halalin kejaba panganan sing halal ya sing diweke halal to soal apa ana sing bisa dadi bareng dadi haram ana tak kon ngontrol kurban iki tak kon ngontrol ngontrol wong ke kadang ora regenah rumah mati ditekuk sik udah dibakang. Burung mati kadang kesusu ora sabar. Ora sabar tugel gulune sik. Lah iku nek matine ke mati mergo ditugel gulune iki udah dibakang iki haram dipangan. Ya takon apa kowe wong panitia kudu dimotro sik aja di apa nek urung nganti mati aja sampe dipondhok. Nek dipotong khusus seorang sabar, ini jadi batang. Orang daging nek hukumnya jadi angka lo dipangan mau pirang-pirang. Lah resikune panitia orang mersuning dunia tak. Nek dagingnya enak, rasa ilate. Tapi hukum sing orang dagingnya enak. Nek daging orang pang kewani yang sehat, yang sehat orang apa-apa, orang masalah. Tapi sing jadi masalah hukum. Kadang-kadang orang sabar, lo cepat-cepat, lo oh tukul wae rumah itu saya kecil-kecil dibukul. Itu ora kena. Ini sok nek ana korban kudu ana saksi siji sing ngerti ngono iki didelok sik aja iki dumunggu. Sik kudu ngenteni mati aja sampe ora mati. Resikune gede banget. Tanggungane panitia iki. Akan kono wis sanggup kok wis diwakilke. Walaika lan tepono sasa pitakune ngideake mangan ngideake menawa sange mangan watana ulil maujudati lan merkule barang sing ana wae wis ramah dadak ngomongsone ramah dadak golek perono wis rame ekonomi ditata kabeh aja ngirit nek niat ngirit hukume haram nek niat kulkulan ya ora oleh dadi kon gawe tengah tengah-tengah sedengah ngirit orang oleh aku yang ngirit tadi ngorot ya tapi minah halikah minah gue isarin saking ora milih litoi bimaring panganan kang enak masa ini no panganan ora enak no sakit iwak nanti jelek. Anak biyen ki wong setahun pisan beleh pitik lu nek bosku enggak jan nikmat tenan. Bali ngono ke madang karo opor bali yo wah jan nikmat tenan saiki ya wis. Biasa-biasa yo mesti mangan kok para. Nek biyo setahun pisan. Nek saiki ora. Saiki digelar kok murah kok. 15.000 wis setengah kilo kok saiki. Dan dia ni orang nono, nendok ya nendok. Lah kemakmuran wong saiki kuwi aneh malah ora podo syukur. Nah, kalau dijalukan kudu syukur. Kita ibi. Al malai mikang bai.
Sebab fa inna maksuda saumi mongko sedulur sing disejo poso iku kasru sahwati mecah sahwat. Lekon poso kuwi supaya ben ngurangi kepinginan sahwatke kepinginan. Kepinginan akeh nang ngono akeh to Pak. Ana zuyina lila, apa zuyina ladina karena lina linasi. Zuyina linasi hubu sahabat. Mesti seneng kepinginan. Menungso kabeh kuwi kepen umur mulai saka perut sampai mripat sing kok weruh kabeh kepen kabeh. Cara iso wong ngono kabeh diweki dhewe kabeh. Iki menungso. Tapi kan kudu dibatasi. Dibatasi karo Gusti Allah. Supaya ben sahwate bisa akhirnya nek sahwate lu dikurangi ben ngobrolke ibadah. Ben ngobrolke ibadah. Menungso didadekake ya kon ngono kuwi ta. Didadekake ning kene wa makhluk tu jinawal insa ilaliah budun. Ora didadekake jin karo menungso kejaba didadekake kon ibadah karo Gusti Allah. Nah, pemahaman ibadah ki aja sempit. Wong basa ngono, ulah masjid lha sapa sing kono masjid apa mung nek masjid ya ora oleh. Wong kok mbok ulah masjid terus ngibadah terus ni ora oleh. Secara syariat, secara hakikate nek pengen mampu wis ora kepengin dunya, wis nrimo, ngalah itu kok meneng wae sak anane. Cara wong biyen lak ngono. Cara ulama-ulama ngono ku kan disebut disebutke ngedohi dunya. Sampai tirakat ana sing ora mangan ali aja. Sego berapa tahun ngono zaman ngono kaya ki aku tulung aku ngono 20 tahun kuwi mangane mek dong telo karo uyah. 20 tahun. Nah dewi daging tuya itu ratu ya no, terus iwak lo metuya itu ratu ya, susah bumbuni orang lo saking di ni mah, nggak tahu, mengiki ratau tu, mulai no, ono santet barang dia segera, neng lupa maling barang dia malah diliwat ke orang malah kebudi. Sabar terima. Nang tulung aku timbun ke nang bon mongsen, alah masa apa? Wangi gombong, sing ora ahli ibadah kabeh. Sabar, nah mergo kesabaran akhire masyarakat itu tunduk dong ibadah kabeh. Iya ini jangan biye. Saya kira yang enak-enakan kabeh masih enak. Wal intisairan gawe kejembaran wakos dito ibadi lan nejo perkara utawa panganan sing enak iku layak suruh ora bisa mecahake apa kos dito ibah wa intisa ing sahwat nek dilo sahwat iso mudel karo sahwat wis ora iso dikendalikan. Tapi kuwate nafsu itu saka makanan. Lho sakniki nek makane wong makan sing thayyiban sing halal lan thayyiban mripun thayyiban sing enak ta sing bergizi lho kuat ta. Ngono wong iso ganas-ganas. Kepindhek sithik ngono mendelik ta sampeyan. Kesenggol ora sengaja ngono. Wis mendelik wong. Ora kaya piye nek wong poso kuwi lak yo sabar yo sabar. Sadar lah, oh itu nanggur bong okeh kok. Nak okeh kesenggol yang pernah kepitik rumah mau agar. Nek ora kepengen kesenggol kepitik ya nang omah begokok ngomong kono. Saya ini mergo tadi harus diselidiki karo Imam Ghazali bahwa kekuatan keberingasan menungso mergo saka makanan. Wis barang enak ning ngono kuwi. Oke, bisa. Mugo saiki ana ana ta omong gering.
nemu kabeh. Nek kulo ya kulo gandaling kuwi ta. Nek kula niku ya tak pikir tak angen-angen. Oh ya pancen. Termasuk saka apa kene alamate kiamat iku kang ngendika besok akhir zaman ana ono wong sing gendut-gendut. Lha kuwi lha kok hadir diterangke. Ngetarengi lama so akhir zaman itu ada wong gendut-gendut. Saya kira oke toh. Pinter iki men. Gendut bae ati ra. Gendut bae. Dari Nanggol Khadis itu diterang bisa alamat-alamat kiamat itu termasuk iku mlebu tanggal kiamat. Saka 10 tanggal kiamat itu wis ana kabeh. Jadi kayak tunggu tanggal maine tok. 10 komplit kok. Termasuk kebakaran ya. Itu wis ana terus. Musibah ya terus ya. Walakin lahu lan tetapi ini nejo kaya kejembaran mangan iku yuko wiha bisa muatake apa itisa kaya jembar ing nafsu, ing sahabat, sahabatnya jembar jembarake nanggol sahabat akhirnya uang kepi loe tetep gersulo pangan pukeh yang gersulo sidik apa menewis padloe terus sini mek gerah. Angel geso iki jane ora badhi ta ya. Wong geso-geso mek tasuh-tasuh ngono kuwi to. Iki piye mek piye karo piye nek iso ngono kuwi. Ora iso. Geso wis kok kae piro manungsa. Angle wis watafatu asaku bisa. Anggere sikilke wis kentol loro iki didempetake ditalene jempole loro kae dijurke nang meja ngono kae wis kae ora kurang. Dunyane akhirate ya mbuh ya to. Kare sing digawa di apa? Wayu haji juga lan bisa ngubahake, gerakake. Sing maune ora iki digerakake. Jadi kepengen. Lalu ngurusi kepengen dunia ke terus ganti terus. Orang merangkumnya. Nek orang dikobrake, orang terang. Lah, sing dikhawatirake. Karo Kanjeng Nabi ning kono kuwi dibutuhke persoalan karo Kanjeng Nabi. Iki supaya awake dhewe bisa selamat. Tujuan utama. Uripe awake dhewe iku ora ning donya. Ning donya iki mek jembatan. Arah nyabrang ngono kuwi yo ana kaya jembatan iki kanggo sarana. Gawe apa kowe nuju urip sing nang zaman kelanggengan, zaman sing nikmat ora padha karo donya. Nek donya kuwi kabeh yo rekoso kabeh. Kok meneh kepenak iki tetep rekoso. Ya to min ning ngono kuwi kepenak yo rekoso oleh donya. Dunia kuwi asale maknane asor. Dunia kuwi asor. Ana kaya rada-rada wong sing pinter kuwi man kayisane ngono kuwi wong sing gelem nyiapake awake, mesake krana ngamal kawisane mati kuwi sing wong pinter. Wong kuwi nek pinter mikirake akibat. Nek wong ora mikir ora pinter bae ora mikir akibat. Ora akibate wong ngene iki ngene wong ngene. Lah nek akibate kabar sing buruk ta ora? Wong akibate maknane pungkasan. Nek akhire pungkasan nek kul dadi Allah nek wak ya. Ora dadi seneng awake dhewe. Lha kalau gusak diseneng-seneng ati awake dhewe kuwi. Dijanjikake walai karena tosau siro bisi ambil ayami kan poso pirang-pirang dino alati wadah abrati asyarku
pitargi kelawan dedemen ya nek bisa poso Senin Kamis. Nah ya aku poso. Poso. Ngalah siti ya sah. Pokoknya sunat ya wajib ya wan. Wah aku susah bingung. Wis saya rada mikir saya lumayan besok di Saudi lu saya rada mikir. Saya lumayan loh. Ya saya mikir sih, saya mikir wah diutang ngono lho Pak. Terus saya mikir ngoten. Ana sedulur ora apa-apa. Suci sawetara, suci sawetara, suci sawetara. Apa mlebu pas ora sunat ora apa-apa. Biasa aja ngono kuwi kalah karo nang. Ya janjane ngono lek wis ngombe iki getun lho bareng. Alah nek kaya ngene. Nek sak dalikan ora ngombe lho waduh. Aku tahu poso ngeblong lho tak gemblo aku saka jenenge desa Kamulan sampai tekan kota Tulungagung 14 kilo. Ajaran nguyuh wae kok iso ngene munggah medun kulo. Jam 4, jam 7, jam 3 esuk kuwi. Tak gemblo aku, 14 kilo tak gemblo aku. Nah, terus aku medulan nang Zaro karo apa kuwi bapak Pak Khobir kuwi. Barat del patah kuwi. Itu jarang nguyoh kuwi ngono wah masyaallah kok cukup saja kok seger ngono lho ya nafsu tapi nafsu apa ya sedilo suwengi wis ora mangan ora ngombe nek kabeh iki tergantung niat terus niat itu yang napa sing bisa menentukan keberhasilane manungsa saka niat nek niate leda karo itu ya wis. Poso sunat kok ora mek sunat ya wis to ora tekan nggone. Penting ya niku. Bocane ya penting iki masalah lha. Fisya men dalam poso pira-pira dina ya sing tipe. Jelarake kaya ome Arafah wis wingi ya Arafah karo apa kuwi jenenge karo Sariyah kaya rong dina min alhamdulillah seminggu saiki wis bebas neh ki dina tasrik ilang wingi wisan tas esuk Selasa Rebo Kamis poso neh wis ora poso lho Mas iki ana poso haram barang iki ana 5 hari tempel di haram ke setiap tahun poso 5 dina ke haram dina tasrek telung dino, nek telung Jumat ya setu Ahad Senin. Iki haram poso karo id, ete loro, fitrah karo apa kuwi adha. Wah, bayo Asyura, lan iki arek teko sok tanggal 10 Asyura. Wata su'a. Tasu'a ke tanggal 9, Asyura ke tanggal wong Jawa ditinggal asune garek surane ya to asura arape asura wong Jawa jiko surane tok ya ngono to dadi asune ditinggal jane asli asura kuwi tanggal 10 bulan Muharram tasu'a kuwi tanggal 9 bulan Muharram 9-10 lah sama 10 teng kono kuwi sing siji kuwi nirokake kanjeng nirokake wong Yahudi. Tanggal 9 kuwi Kanjeng Nabi ora poso. Terus ana wong Yahudi liwat, "Lho kowe kok poso napa?" "Heeh, wong aku nyukuri menyang apa kaume Nabi Musa lek dislametake karo Jofero tanggal 9 Suro. Aku poso." Oh, aku luwe hak masane kanjeng perintahake poso tanggal 9 Asyura. Karena nek nglakoni aja mek sing 9, nek ora iso ngloso sing 10. Nek iso tidur ber apik 9-10. Kuwi ganjaran yo akeh. Ganjaran yo akeh minta. Panjen abot mulih. Wis. Dadi meneh sing luwih abot iki. Ngoten. Wasitu min sawalin lan nem dino ulan sawal nek mau bodo sesuk tumbele poso neh
kayak poso praisa dino rio yoto terus poso 6 dino kuih ganjarannya oke. Kalau kita bicara ganjaran orang patek hobo ya kan apa orang patek hobo lho sebab ini ngunuk kuih kan ya mungkin wis duwe angan wah aku suka ganjaran aku gak kukian gak kukian piye ta wong sing kukeh wis kurang kok temeh dhewe iki lek adol anggur karo ora kok akeh adol anggur to karep nganggur kuwi to either anggur ono rene ngopros wis ora akeh jane akeh kuwi no timbangi lek ya Allah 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 apa meneh atine blas ya tenan lesane ora atine blas meneh karena sing diinceng karo Gusti Allah ki atine di 6 tahun aku luwih abot meneh aku ya rong tahun lakoni kuwi sing wah aku lakoni ngono kok sajek kok kok iman-iman jane timbangane biasa ngono kuwi ya ora mangan jane ini nafsu abote nafsu. Lha sing gak poso pas dino kon poso nang. Malah ponakane aku malah sing apa kaya ngrepoto ngrepotin ke seluruh di bujur nang mesti dhewe turuse poso napa aku poso lek kowe malah cah nang lemah nang poso. Tekan jo pri niki yo poso. Watadik lana sosofia yang dalam 6 dino min sali yaumil ihin saking tanggal loro dino riyoyo sawal fa'inahu fa'inah dari kasutunya poso 6 dino so sawal iku ablagu luwih banget ake firyato di nafsi yang dalam didik nafsu atau ngajar nafsu lu nafsu ke yoko cacile kok. Lah nek sale iki pamane bayi umur 50 tahun kok kepengin es buah ngono kuwi ya jan poso pasti kebangetan tenan nek cara dipikir nalar. Nek cah cilik ora abang-abang terus dicampur ijo ngono kuwi gumul. Lah nek kowe gumul wis kebangetane ta niku. Lu sing kebangetane wong nang pasar bareng wong lho baru ngono kowe duduk ngono karo sajak wong ngono kuwi ya kepengin lho kebangetan ta nek wis umur 50 taun ngono kuwi. Lu pol kebangetane ta. Sugeng guyu ya iya sugeng ta. Sugeng guyu wis tau wis anu lho kan sing guyu wis tau ngono kuwi. Tentang asal. Lah ya lah yo piye ta saiki. Neng saiki ki ya pan bocahnya saiki piye ta nek nek dunek ki ndablok kok ketok saru lan ora takon ora poso mun bedhug lho Pak ngono ya Nabi. Lah ya ora patut to janjane ngono iki. Sajane kok lambene kok sabar kok ngono. Mboten ki bedhug lho Pak. Sah nang mboten ya aku ya muni ambo aku ya ngono ta nggih. Wong janjine mulai maturé fajar tekan surupe srene habis surupe urung tapi nganu nek wis ngene adereng mlayu wis to nek alhamdulillah. Oh iya takon iki yo jujur apik le jujur kok sasela mriku wah kula boten ya tenan Pak jar lemus niku lan kula njuk bedhug wae apa buka buka to Pak sing tutup ngarep sekali thinking ngono piye apa to Pak enak. Sepayang sari. Walai karena tong sopi spesial misalnya ayamin potrumi kuli sahil sak sang bengi sak sang bengkulan. Faina dari kamu sene poso telung dino tiap bulan ini iku yak tilu bandingi opo poso telung dino nol tiap bulan siamat dari yang podo gaya poso setahun. Orang dilokke tapi tanggali Pak. Nek dino sing padang bahasa nek Arab dino bayat iki mulai tanggal 13, 14, 15.
nek sing tuwa ya saka 23 24 selawe ya saka apa 23 24 29 nek 30 pokoke akhir karo dina peteng karo dina telu dina telu dina kuwi berarti ya 6 dina kan iku nek iso pan sing jikuk sing awal bulan apa tengah bulan utawa akhir bulan ya wis apik dene mek disane jane dina sawat karo dina bayat iki ana ajari iku luwe apa luwe ahsan. Sebabnya hadis tengok nukui kadang-kadang orang patah cedok. Namanya pelajaran tarwiyah. Sebenarnya tarwiyah itu dalam sohkeh Bukhari tidak ono. Hadis yang sohkeh tarwiyah itu tidak ono. Tapi sehubungan para ulama yang melakukan tarwiyah poso tanggal walu ini kita ini aku nak kuliah di hadis itu tidak ada. Saat kuliah itu yang sohkeh Muslim orang ono. Soalnya aku tahu takut ini. Teng soleh buri rano, terus teng muatok nih buat nganten. Jadi anaknya kan apa gue dulu tuh nasihin itu ano, ano sing dawake. Tapi hadisnya ora dijelasake dhaif utawa sahih ora. Nek teko bae kala nabi poso dina tarwiyah tanggal 8. Wis sing anane tanggal 9 ne iku Arafah cetok anane. Neng yo jadi orang nak koni lah koni bayi derek ulama kan bayi tu kan ke, terus wah kan kasih tu nasuk ke ramah sok ke sok kean, terus pokok ibadah anu senggal wakil derek melu apa enak tau, nek melu tu anu seng nanti kong lu kan dia derek melu tak koni lu kau pasal lu derek, lu kau pakai amin perlotin, terus enak tau nek tak koni ke, wah itu pasti tanggung jawab. Sesuk mesti sak iso iku critake upama njenengan kok di apa didebat karo wong sing muni ngono kuwi wong saiki akeh to langsung kan jane hati sok akeh wong sing muni ngono ora ngerti. Lha ora ngerti kok itu. Kuwi to apil kuwi ora ngerti sing sok akeh piye sing nduk e piye yo Hasan piye ora guna. Wong hati sok ora ono 39. Ning sing penting hati sok akeh terus saya terus kok kanjen. Kita tak kenai nak upah masuk dalam buku tu poso arupa ono ko hati si ono lo tuan nak hati si ono lo ni nak so aku putus aku dari ulama lo lah itu nak pernah dari rumah ulama itu pernah mana ulama itu selalu kan spesial nak pergi doli ukeh ni malu tak yo amat pokai nak kata antol lah yo rupat lah enggak boh kebetulan kebetulan bini orang cepat. Nek nggo sarung lah ya penak to minen. Motoke. Motoke sambungi kok. Sambungi kenceng kok. Iya. Wis sampe kene ora iso mlotrok sampe. Wa in tajarabta lamun ta wis jajal sapa sira lalu maring apa poso terus dina ya kuwi ayam al baiti dina putih ya tanggal sing padange lune padang bulan padang bulan bahwa ahsanu iku luwih apik sing dina sawate kene ora nerangake sing dina ira berarti jikuk saka apa iku saka dawuhe Kanjeng Nabi li anna alaihi wasallam kana layatau siami siamia safaron wala hadir Kanjeng Nabi ora tau ninggalake poso telung dina saka dina putih kuwi padha kok Kanjeng Nabi ki nang omah utawa kanjeng tindakan tetep ninggalake poso. Lah umate wong ya umat umat-umatan nek dong umate apik nalare pas bening apik ya poso nek dong reget ya ya regetan mau kae to regetan nang dinggo ora apik ta. Wes pokoknya barang reget tu nanti gue rapi. Saya lagi nanggur lambi rapi, nanggur mayor rapi, nanggur ati nemen. Regetan ni, met video regetan ni. Regetannya ati tu pirang-pirang. No doa doh menunggu tapi reget. Nereget apa? Walai kabel iksari menasawmi mutlakon wis nek iso ning kono kuwi netep kono ngakeh-akehke poso mutlakon lan-lan siaman fil auqati al fadilati apa meneh nanggon wektu sing fadilah
Walau sampai Kanjeng Nabi begitu Kanjeng ngumumake poso, daun ganjaran seokeh mau. Sahabat kok bendina apos nang Kanjeng Nabi larang. Ana apa kok larang? Sebabe sahabat kuat. Ana. Sahabat kuat. Tapi sahabat Amin Khairatin kuat apa ora radhiyallahu anhu. Kuat apa ora? Lah nek ora kuat tapi lemesake. Akhire mepet duwe Kanjeng Nabi, ya sembarepe kowe poso terus dibutuhku sapa Nabi Daud, ya posone sedina poso sedina. Nah, iki sing api-api orang kena poso terus. Nah, ana sing mekruhake poso naun sampean kok nemoto ana sing ya mesti ngawake biasa kalau perbedaan pendapat itu biasa tapi apa kowe ndak rapat nang ngono kok aja njur ngono iki ya silakan melu sing ndi. Akhirnya kita ngono kok sahabat wah seneng banget wani lagi sahabat kon perang yo to rumah ra iso tulu kapan ngono. Hadirnya mulai raih suatu lu mergawet diru ya. Mulai mana, wah suruh kontrangnya jadi ya bujuku ya sayu, sayu mas. Kesenangan sayu lungsur, ngolong lah. Aku saya mikir, urung mikir bondonya sudah aneh, sahabat enggak? Terus langsung begitu perintah Nabi kan. Sahabat Suhaib, sahabat Amas ini ku kabeh pada melu jelakannya Nabi gas no bojone ane aku arek ijro melu kan nek melu ora Pak wis PN kena aku tak mangkat. Ayo sahabat Yanto wani kurang ora tebe niku niku. Wah maru kan aku ajur. Ora sahabat Suhaib ku tadi suke nang Mekah. Nek salah kali Nabi ge ajak ijro melu. Anake tak bojone belum kula pengen kabeh banen tak ora njaluk. Aku tak dengar anak, aku melu buat baik kok, ya melu orang mangkat diri, tinggal anak ibu Juni. Wani min, tinggal 2000 kali. Aku itu kekendalian sahabat seperti itu. Neng sahabat yo lumrah wong cedek Kanjeng Nabi. Nek dhewe kan Kanjeng Nabi menang, wis untung-untungan untung besar. Ora meneng Kanjeng Nabi. Tapi tetap percaya isih melu Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Saya keuntungan besar saya bejo-bejo ning wong. Kal asulil harami kok dene wulan Muharram. Wae misal dina sing mulya apa Isnin Khamis. Dadi Senin kok dina sing dina Kamis ku dina sing apik. Lah apa sing apik? Endi to apike sing Senin mriku niku lahire. Mulya-mulyane manungsa ya kena Kanjeng Nabi nggih dina Senin. Kuwi kok permasalahane. Dina Kamis apa kok dina dulu napa to Pak? Oh dina Kamis kuwi setiap satu minggu iki ngamal ditunggah kerono. Ben ditampa ngamali dipasani Kamis. Aja ambegane tok to min. Sing sing Senin Kamis kuwi. Dadi nek kok ana alasan dene napa kanjen tak lho napa to kanjen oh iki lahir guru. Kamis. Senin. Terus dulu kan apa anjir, oh dina kumis gue sudah tunggu harus malaikat ngelapor ke ngamali awa idim di lapor ke Gusti Allah. Kebudak ke, saya kira gue temin, sesok malam kumis, sahur, kumis puasa. Wah pas nyatet ya pak, ngelayar apa-apa tau, kan udah ninggal ke apa-apa. Nang sawah itu kok ngasak kuat ya, jadi kuat, apa kuat, tapi sing ora kuat nafsunya. Ini nafsunya senang kuat. Nek wangi kuat. Nek sekatung poso terus kuat. Nek nafsunya senang kuat. Nek nafsunya senang kuat. Kepengen sehat yuk. Nek manduk kaji nanti ya sumu tasiku. Gelem poso sehat. Gelem poso sehat. Tapi yang berikut itu. Al-Ma'idah itu betul dah. Perut itu pusat penyakit. Nek dipasani apa dipasani yo lego bareng.
ora kerja, terus mesin ku ben nuwuh terus bablak. Nek kadang dikosongi nek ora perlu banget. Nek kene gerake kan keras esok kan aku pernah jalan ini kok tapi nafsu itu yang mengarai jadi kuat tapi nafsu itu belum saya cakap ayai dan siang yang apa nih merawat dan siang putih nih kok putih nih kok dan hasilnya itu dengan apa kamu dan kaca kaca mau nek poso-poso sing kaya ngono kuwi kan ya wis ana ulama supaya ben kuat mecah sahabat menan. Kaya ben mecah sahabat ning ngono kuwi nek kon poso musah iki ben sithik lemangan. Karepe lak ngoten tempe kuwi. Dadi sing dawuhke para ulama nek poso nek nanti ora dawuh sing ono. Dadi ati pokoke poso ngoten. Poso mulai fajar sampai ghurub niku orang poso utama, lah poso rawat karena para ulama supaya melatih bisa menjauhi karo kesenangannya makanya bisa mulai makanan serta dulu aku di tengah ini bisa kok bisa apa ini rukian-rukian doyan bisa utek tahun-tahun lo isi yang rawat ya rawasnya itu ya oleh HP supaya bisa disukuknya menghenti rakyatnya gitu paling ngajar nafsu gitu jadi ini posong karena posongnya bentak lalu angkul ya tapi kan prakteknya uang umum itu malah posong itu malah nambah biaya iya uang biasa gak tau pola biasanya tidak cukup kalau lawa kan ya hasil unaknya malah oke biayanya aturannya malah supaya bent sikit biaya nih, ini malah oke sih biasa nuyo dan lu kira-kira jangan yang boleh belajar nih, belakang bolos kalian, boleh terbuka ya angel, rokok, ayo kau tuh cantik dong, wah lemes bahan dong, suka tangi kira-kira, ikut dan tujuannya nengok nih, ikut posomu, tapi rokok tuh itu sih ngelakoni para ulama, ya banten, kabeh poso itu apa diakoni bah poso menyehatkan itu kan diakoni seluruh manusia orang yang Islam itu nasroni, buddha, wong itu apa, poso apa sebab apa poso tapi awak itu Ramadan itu setahun pisan kadang ya bulan, bolong beduk mau buat Wala merasa posiro anasiyama setune poso iku kot buriyandoti dadi sumbere utawa pokoke ngajar nafsu wa asasu mujahadati lan asase merangi nafsu abot-abot itu pengen ngomong perang-perang yang awal EGP yang awal EGP angel noto arti ngomong arti ke angel ngomong konco-konco jadi lupian-lupian itu minggu-minggu itu aneh lupu tapi ngomong arti ini diwi angel ada gaya yang apik ngomong dia angel ini gaya apik itu angel baru saya itu saya tanus bebas ya poso itu nek poso itu bisa disebut nek poso Ramadan setan itu dibondo. Ya ono mau takon setan dibondo kula kok boten betah to Pak nek poso niku panen. Oh ngene, setane dibondo, tapi nafsu sampean sing bondo kudu sampean dhewe lho Gusti Allah ora dibondo nafsune. Sing bondo nafsune ya awake dhewe. Merangi awake dhewe. Nek setane dibondo ora glayaran. Wakaf rana sauman satu ni poso ni susobri separuh ni ganjaran ni sober wakola ni Rasulullah SAW kulu amalis ni Adam saben-saben ngamalan Adam iku yudho ibu al-khasana tubi asli absatiya
ditinggalake 10 kebagusan setiap melakoni satu permasalahan, satu perintah tinggal ping 10 sepadan saya ambil mau lah lebih tingginya dengan keikhlasan, dengan apa ketakwaan irasa ini arti nukin semua kemarin hitung ngatus tinggalan kola ta'ala ilasian kejobo poso. Poso kuwi ganjarane ora jirahke malaikat. Langsung berhadapan karo Gusti Allah. Nek liyane kabeh diweke malaikat sih, lewat malaikat ketiweke awake dhewe, tapi nek poso iki langsung dhewe nampa karo Gusti Allah. Kan istimewa. Sampeyan dihadiahi Jokowi titipke karo panane diundang nang istana. Seneng ndi? Titipke wae. Wah tetap gagah nih gue nang istana Pak Karim, wah kita di video lu mau ini Pak Karim kongertas tak hadir sepeda, hadir ramiran no sepeda, tapi ini kok Pak Jokowi, wah mesti berkibar-kibar kan dengan sepeda jadi gampang ini ngomong lah ini iso banding lagi iki ketemu Pak Jokowi nomor satu di Indonesia iku wis bangga nih ora angger uang iso rono. Lah saiki wong desa upamane aku dipanggil langsung, pasti itu orang berprestasi ta. Lah padha awake dhewe sok ketemuan Gusti Allah iki malikul mulk iki ratune para ratu. Tapi jan ora patek kepengin ya minyak ning ngene. Ora patek kepengin. Apa sebabe ora kepengin? Sebabe apa kowe iman karo takwane isih gojak gajet. Terus kita pupuk keimanan dan ketakwaan. Iman adalah temperikun iku apa sesuatu hal sing bisa mantepake awake dhewe ibadah. Ketakwaan temperikun iku sing bisa apa nurunake mental-mental sing kotor sedurunge nurun takwa. Jaminane mangono ya Gusti Allah apa kowe luweh mulai-mulai iku ya wong sing takwa. Inakrone dawak kok sing paling wis ora mangkat apa. Kalau kita bicara niku ora ngurusi wong sing kaya ngapa ning donya ora ora ana kiai ora ana kaji. Pokoke kiai ora takwa ya wong Gusti Allah kuwi ul iman bil kisti. Zat sing jejegake hukum. Salah senajan kan ya tetep dihukum. Lah kok mule gak mesti wong gak upah nabi ki salah ya dihukum kok. Nabi Adam salah ora sepiro wae. Didulke ning swarga kok ning kuwi. Salah mek mangan wakul tidak. Aja kon mangan. Dulke padahal kekasih Gusti Allah. Tetep di kudu medun kuwi Adam. Ora atus Gusti Allah ning kono kok njur keras ngono ora ya memang kok wong sing legake hukum ya kok sing jeneng adil ke seperti itu. Jadi kan, yo nenek aku lebih hebat. Mungkin nabi, karena nabi itu sih orang tahu bantah, tahu apa terus. Nabi Muhammad dok, dia nabi ke KPU pernah sajar sedikit. Nabi Nuh berjuang 950 tahun, oleh wong wulung buruh jas, sana ngatu seket tahun dah wong wulung. Bayang lah, apa mau Pak Mat ini harus gidir ke bian ini karena itu saya ketahun oleh wong puluh-puluh apa namun, terus lumayan aku tau yang ngelukui, berjuang kurang udah sejilur itu papa lima nama oke ngelulas lumayan tau aku nangitung lu diajal nek, apakah Nabi iki mergo dosa nek ora iso nyapa ati besok mergane pernah ndongaake kaum rusak mawon Gusti kula sasabar. Akhire tekawu ya wis kowe ge prawu njaluk kanjungan rusak Gusti oleh perintah kon gawe prawu jajal apa ngamu meneh awake dhewe. Kon gawe prawu sih. Wis kowe gawe prawu sih. Piye iki? Lak mumet lak mikir rek dhewe lak jan wis ra sanggup-sanggup to. Wah, surah merupakan ramah dati Nabi Pak Agus ini kayak perahu saya berikutnya
bisa tunak unek ke. Lah ketiga nglantang kok dhewe prabu. Age wong wangono daerah daerah ora nggon. Prabu Nabi Musa. Mandang karo ono foto Gusti kok kanthi prabu usuk kuwi. Kowe iki arep tak kei musibah banjir bandang. Iki metune aneh. Setiap pawonan sing dimasak momon kuwi metuku. Untuk sing putih sapa ndang dandang bubul-bubul. Kayak puluh-puluh uang karena sampai neng kono kuwi kon muat kewan-kewan mergo kegedean iki prabu anak prabu dawane 40 meter duri 30 meter ambane 3 meter digoni wong 40 wis rego to kek tingkat 3. Ini rekan kewan-kewan, ada tikus, ada kusir, ada kiri. Ini nanti di muat ini. Dan apakah mumpung surah mula mandek. Dan ada anu ini mumpung surah terus. Terus ini ya wis mulai kita apakah ini turki kono mandeki. Terus kita prabun itu berarti leder itu mumpung ketutup es. Anak leder itu yuk. Dia suka kabul-kabul dan naik es letir pun naik gubat nanti. Banyu reso nampung betul terus nampung. Milirnya Rene tau. Karena milir Rene lah banjir terus ya gubat nanti. Gue mati gak ada. Gali tau. Gas. Jadi naik poso ini gue pengen nampain naul ini sama anak Azibi. Ini hadis kutsi. Lebih bisa ditanggung jawabkan daripada hadis sohe. Hadis kursi kuwi kanthi Nabi Gusti Allah dawuh karo kanthi Nabi ora lantaran malaikat. Nek Quran ora lantaran malaikat Jibril. Tapi hadis kursi iso dialog anane Allah karo kanthi Nabi. Hadis kuwi hadis kursi. Wa ana asibi. Aku besok sehara males karo wong sing poso. Tak temokke arti. Ya da'u sahwatahu wa ta'amahu wa salatahu. Wong-wong sing padha tinggal ninggalake yang kepinginane, mangane utawa ngombene min ajri krana arah ingsun. Mengko kudu niat ku kudu diawali. Ramadan ku poso wajib tapi itu niat. Kudu nginepake niat. Nek ora nginepake niat, lali pamane. Iki nek kudu tetep wajib nerusake poso, ora kena moka. Nek mukah ya bisa, tapi poso ini ora dihitung sebab ora niat. Tapi itu nginep pake niat, nanggung begini kudu niat. Nek ora niat, kok le niat kok wis bareng imsaka hira dadi. Dan bareng sahur itu berapa? Ya berapa apa? Bareng sahur apa? Berarti yang lain isih dalam apa malam ora wis metu fajar. Kena niat dulu. Disimpen bar traweh ya apa-apa. Dis aksesok ya apa pantas pasal ya apa-apa ini kutu tapi itu niat itu syarat betul kalau sunat nek sunat lali sesuk kemiski wong aku kayaknya apa ngerti kalau amin itu wah aku tau tak poso mati ini amin maka wah kemis tak poso kan ya oke amin aku tau mau karaku ini nek niatnya kini lo lali wah aku lali raniat begitu tangi dan berikutnya aduh mungkin niat angkau tapi oh nek sunat diniati kue bisa. Wah, ini niat saya ini bisa ditompok. Nek fardu ora kena kudu nginepake niat. Lah ana ning kono kuwi apa niat poso kuwi jamaah, tapi ya tetep kudu niat. Iki mek kenjakan nek lali ora ora batal. Nah, wae itu sama khotin antai fardhi anar jami'i sahri Ramadan. Taklidan lil imamit, lil imam malik fardhu lillahi ta'ala. Tapi kudu ngucapin taklid lil imam malik. Iku nek poso ki niate awal Ramadan ki niate lawate somagotin anati fadhi jami isahri sekabehane wulan ora nesah Ramadan jami isahri Ramadan. Taklidan lil imamit, lil imam malik fardhu lillahi ta'ala iku pamane lali niku sah. Ini kan, orang-orang tahu gitu. Orang-orang pada diajar lagi.
Neng tetep kudu tiap meng tiap malam kudu niat. Kudu niat. Niat apa kowe neng. Neng ku upama lali iki tetep sah. Iku taklid karo imam Imam Malik. Iku paedahe imam-imam kedo apa kowe perbedaan pendapat dengan Lisa ini panhatani, wong posokin di kebungan loro. Siji saya mesti farhatun indah fitrihi bunga nggak kalian buka, wah nggak buka ngono kayak kata kerjain sawah, suap ngorong ngono kayak tau, terus pokoknya kayak pirosak, irak kiano, kau kau rak kau kafe, di sini kolak sak gulas bedi ngono kayak yo lumarem, isek banyu putih, isek teh, usah muadang meneng. Habar trawe gare dolan. Wah, arek ngaduk senom berapa tuh tak ngaduk kok ora betah. Wah, lemes ini. Paya. Wis sakit ini rowo nafsu demam. Wah, belebe wae. Obat kutut lebar terus putus ceker. Ya li trawe muadang neh gitu. Lha iki kan untung awake dhewe. Zaman kanjeng Nabi kuwi biyen tau posote mriku niku sedina sewengi. Wis ra kena apa-apa. Mangan bojone ora kena, manut bae poso ya mulai saiki sawu buka ya wis poso ta. Ning dalem uji coba berapa tahun ora padha pecah. Akhirnya diturunin ayat ya wis kena saiki poso kebar buka ya madange ra apa-apa nek saya ngeleh. Iki sak kondangane awake dhewe mbiyen poso wis dina sewengi. Nek padang wis bisa. Bisa to. Iki panjen ana sing ra bakal iki tau umur guru poso ngono iki mek. Bisa to. Kudu apa kuwi segone ya mek telung pertama sangang puluhan. Sesuk sudo siji sudo siji dadi dadi ya sak gelas teh ngono. Kalau terus ukur situasi situasi tadi akhir dari 10 tahun. Gak anak cilik poso undur undur belum kebiasa nih poso mundur tak aku rasa undur undur poso mundur tu. 10 tahun. Sepisan 10 tahun kalau songong poso apa sahnya gelas petani sah gelas terus kurang nol berapa romanan. Ya aku usul mana. Nek udut angsan mboten Pak. Pak, nek udut ra apa-apa, dhewe wis lumayan to. Nek mangan wis ra oleh. Nek ora puluk dekem lho. Lah iso kula asih sedengan, nek puluk dekem dhewe ya padha sebolo sak ngene, asongo malah ora entek to ya. Bukan ya puluk anjing biji. Warna ini, ini ya udah jadi. Jadi kosong, kosong, kosong. Terus tidak ramai. Mungkin ikut sekarang lagi. Siji lali kok buka, lalu buka seneng banget bunga harus masih menawangan dari 5 menit ayo melebu amat melebu melebu walaupun itu Pak mati itu sudah cukup betul Pak mana belum wayahe Pak ini lho bang menepi pokoknya urung wayahe kok nek Pak nafsu niku sak susu-susu aku kayak belajar malah kurang 5 menit pancen ya menipu aku dhe yo mumet kok terus Quran niku lho. Nek sak jus ku nek sing gampang seberapa jam nek rampung kan. Tapi nek dilek wah jan suwi mentar telung dikung kok terus segala terus lembah terus bulan ngono ki. Sumpah sehat nalare atine sehat ngono ya sedimit pas proses dasar metu ya sampun. Tapi nek dong arek sakmu ditang itu mandang delok jam niku ya nafsune kecelik. Oh enggak usah 7 menit kok kon oleh sak jus ora iso. Ada delok jam menurut tapi kudu ngene pancen. Nafsu le karo setan iki cocok. Dadi oke tekan. Sing ping pindune nang go farhatun indali kok iropi bejo tumrape wong besok ketemu karo Gusti Allah.
tak gambar tu muka Dewi nek ketemu ratu, ketemu si Dewi senengnya pol, banggane pol. Lah nek dhewe ketemu ratu ning ratu apa ora luwih bangga. Kowe iso dihadiahi. Terima kunci mewah kabel. Dalamnya sudah bojone 70 menyiapkan menyambut amin pirot ini. Amin. Malah pentelan lamir yo mong. Iki sapa kok kaya ngono kuwi. Lah sing arep de lho kula nganu. Oh bojone iso ngaji nesok nikah ini kita kayak mek gede-gede kena dak kuwi setelah tekan kono menungso gek ngakoni oh jebul Gusti Allah ki tenan berarti jebul surah ya berarti kula teng ngendi wis gak kaya wis menunggu 50 omah apik tumpakane yo ana. Wis komplit bakal nganggone. Ora mikir tak tak pagani apa yo ora mikir. Lah iki pepinae Gusti Allah. Lah wong temenku begitu weruh ning ngono kuwi kabeh padha kakek padha mendelik kabeh. Dhewe ora sesuai. Mek kaya ngono, wah aku nang ngono. Mek mesti kata Gusti, ayo kok ki mek ngaji karo ngobrol-ngobrol ngono kae ngono. Rupian-rupian iki hasil. Kuwi poso sedelo ganjel kene iya. Kanu kasep yo kene. Wong sing do mati kepengin ado bali. Ngaji. Kepengin arah ngaji. Ketemu abadir kanu. Sing terakhir sing mesti ngetemu. Ya Allah Gusti kok jan kula balik ning donya. Nek kok suara ngamal terus ora gerak ngusi donya. Tapi dhewe ki ora lung tau rono. Nek upama oleh tilik ngono. Gajal seminggu ngono ae dipenuhi seminggu ngono ae kok balik tapi kan contoh-contoh harus akeh contohnya nah surat Yasin tafsir Yasin kae Nabi Isa kon murid ke wong wis mati 100 tahun turiki rojane anakku mati ke umur 7 tahun saya gitu juga orang, kayak mati seminggu malah lupa, nurang putih kabel mergo saking panas ini di kuburan masalahnya banyak itu duduk manis aku tanggung jawab ini terima kasih Gusti, Gusti ini paling nikmat wala khulufu fami sa'imi. Nah ini pahami ya betul nih gini ngono kuwi. Yekti utawi ambune tutuke nek cangkem iku ndak dari nek pasra sopan men cangkem. Tutuke wong sing poso iku atyabu luwih wangi endal mungkus Allah. Min rekil kuwi timbasil ngomisik. Lah kadang-kadang nek mlebu wong ku gak sikatan pacu dengan lagi jemuahan wis awan-awan ngeleh neng ngono kuwi wala doli lo pion iki kene aduh aku no lha iki emane mandi ngono kuwi kowe mandi mas ngono iki mandi iki amin wala muka kok paham yo paham aja-aja aja gas lo iki paham sih neng ngono kuwi sing ra oleh sik kuwi mah dadi dosa malah wong juruk ngono kok sing ra oleh sikatan kuwi nek wis lingsir iki gak dihukumi makro. Nek ora lingsir ora makro. Wuku sedina suwi jan blas ora. Waduh, wis judek akone wis payah ngono kuwi. Wong diumumku yo ngeyel ngono pengen ngono. Wuku kula masih lengo mesti. Tapi nek jutaan iki ora kena gawe gogo sing ora enak. Aku dosa bisa dadi haram. Mangane pamene kok Jumat mangan pete iku suku mekro le mangan. Wong ambane wong panete dadi haram. Sebab itu ya sentuh waduh ngono iki dadi kene ilang kusuwe jan karep aku dadi ilang iki dadine haram ku. Karena aja kok wah mentam-mentam hadis iya hadis ya hadis. Tapi pemahaman yang paling penting. Bagaimana tenan hukume sikatan? Wis ora nggawa adol utawa ora padha wae. Sing dikhariti makruhake hanya hukum makruh iki nek lingsir. Lingsir ngerti ta, Min? Ngerti ora sing kok tak terang-terang ngerti.
ning silkin doyong. Sabar, sabar ora. Nek bawal mesti mesti ae. Sabar iki lek terus ning nek rene wis pingsir doyong ulon, kan makruh nek sikatan. Hanya makruh. Nek sebelum iku ora ana hukum makruh, tetep dianjurke kon sikatan supaya sunnah. Aku ngayal itu sudah kamu sudah ngayal kan wah ini ngono kuwi paling ora apal hati sih ora paham bisa ngayal kok ora paham sih ngayalan fisik ideal ya panjang ambil kaya tapi nek jumuhan ya ora ora cuma tetap singkatan nek ganjaran sunat berdoa ini walau yakul hak wa yahdi sabil mesti Allah pengen dikau kan rasul bener ora takon terus lho niku salah ku lah. No. Terus lho ora ora panggon yang salah. Sing salah ya awake dhewe. Nek manusa diciptakan mampir apa para makhluk khata wal manusia. Mesti wong ki lek pokok mesti luput, mesti lali ki mesti wae nek ora lali ra iso turu. Nek gacal kok melek kok angen-angen terus ora iso merem-merem tegak, pedhi mana ta. Apa mikir apa itu lah kerja angel ngantuk ngantuk oke wong sing ngantuk ke meripati ngantuk neng hati neng Inggris yang ngecemis ngecemas itu lebih ya kan ini hati ngecemas itu lebih oh mau mana lah itu lah saya sudah tadi mak mulai mulai punya cemas kangen Gusti Allah saya nanti nanti kok hak bahwa itu sakit saya hendak sing nutuhake lan dalan sing bener. Melu Gusti Allah. Tapi apa dadi apa saya pertentangan? Pertentangan nafsu ne menungso karo aturan Gusti Allah itu. Menungso ki jelas kabeh tabiate menungso ki gak diatur. Kabeh ta gak nek diatur. Karpo ya mentang elek. Wong aku ngatur aku ngono akhire. Nah, saking dirujudike ya ngopo kok maju-maju aku. Wong neraka tak dasak durung tau kok gelem. Ya aja slametan ra iki lho tutun wae. Ngopo tak dasak gede kok urusan lek kuwi wong sing jan judek lan anak. Ayai menawi nglampahi puasa sunat jadi jamu antara sun Rian, kalian nolak rezeki, nopo tasi diganjar. Nek Gusti Allah yang berikuliku, orang non, orang nunak-nunak aje, kau bahkan beribadah. Eki puasa sunat di Madaya, mana tadi? Suku. Itu tergantung dengan apa? Sici tergantung awak itu. Nek pancen ning kono kuwi apa kuwi tetep arep nglanjutkan poso ora duwe rasa apa-apa terus ora kepengin. Saiki nek sing disuguhke waduh kok hebat sekali. Kok ndek pikiranmu lho ya wis. Moga. Lek poso lek ganjaran, ta itu batal. Lek poso lek ganjaran, Pak. Dene ning kono kuwi oleh 100% utawa dikurangi ya jelas ta wong nek kena kaya setengah hari jam 12 pas ngeleh-ngelehi ndelok cocok jus. Cocok iki ngono. Batalke oleh. Nek ora diteruske ya oleh, tapi sampe aja nganti mamang. Aja nganti lho wong basa kudune terus umpama sak omong ya omong wae aku poso. Ana apa tak teruske mana-mana ora apa-apa. Neng di pangan ya. Lah yo ana sing ndak sing sing apik prikoko nek apik sehubungan iki sunat terus lan yo wong aturan nang poso wong yo pan ngurangi poso to. Lah nek ngono kuwi ana sing utama ya wis kuwi wae wong kudu syukur panganan mesti milih sing kuwi to men. Mesti syukur kuwi ngono. Coba lek jam 12 kan saya nunggu berapa jam. Jasar yo cocok bisa nek kuwi mau pamrih karo itulah menurut saya kesan nafsu ini terus mawon tidak saya kira nafsu cocok ya kan orang aku nungguin kafe ini yo cocok lo lepas ngantuk lo menurut saya aku ya bisa lah ya menurut saya aku lu siap sih tapi nek waduh kalau masa aku nih kalau tak panas kecacat saya
sesekian apapun. Nek posone tetep ganjaran tapi tetep batal. Le poso mungkin niat diganjar poso tapi pasane tetep batal ora kelunjuk. Bar madan tak terusne yo ora cetho ngono kuwi. Ya poso bari ngono, Pak. Nang wah aku poso ngono. Nang nang medhari wis disuguh. Wis rong piring gitu. Jadi tergantung Pak, nek mati terus ke ya oleh ada anu. Lek ana sing utama kuwi supaya gel apa ikhlas surur mlebu atepungane wong pengira ado-ado mungkin kanca ta apa ado sukur sing ngene ditolak ngono ta ya. Ya tegel ta ning nanti mandelake ya sapa wis pasar wae. Nah nek terus ke ya ora. Masuk ya. Paslon Mbak Aleka, Abdul Mbati Roti, Adai, Maha Pala Nda Allah, Pala Alam, Sene. Singapurilah tenang-tenang. Selalu kian-kian. Ya, saya jam 11. Ya, saya jam 11.